Bonus. Kok wis jejer-jejer kabeh? Wis dhewe dolanan apa durung sampun dalan. Derek-derek pemanasan ngeten-ngeten tok terus wis. Boyoke nganti cucuk. Aku ki yo ngrungokne mau nek kok terus lir-lir yo. Asline mau lho ngene terus lir-lir ngantuk ra ketara. Ora kok, Ndra. Lah napa niku wau? Lah selir-selir krungu nggonmu. Sapa mau sing nyanyi? Sapa? Ya daya terakhir ada. Nggih niku Rona. Oh, Rona bocah sing endi ta? Bocahe Rona Octaviana. Bocah sing endi Rona? Mbok wani. Mas Sapro, delok Mas Rona gak gelem emak aku Mas Sapro. Lha iku enak gak Rona iku bocah sing endi? Lah saiki Nyanyi bocah gak ono. Eh? Mas, madu tidak mau maju, Mas. Ini gimana, Mas? Aku istri muda sebagai istri muda. Nenek mana? Bawang merah, Nek. Sampai dia ngajak satu lagi. Bawang putih, sini orang Nek. Tak antel lho, Nek. Oh, jadi kita bocah e. Nggih, Dara. Lah, Pripun? malah ngujar kengene iki piye to, Wong? Maaf ya, Dara. Piye? Iki panjenengan ampun kelentukan anak ini ki nembe kemawon perang sabit. Loh, Duwe anak anyar babaran. lah iya kudune. Gusti Putri Rona aku semua Wijaya niki bakdo perang sabit Dorayo niki. Loh, biasane nek perang sabil ki awake malah cilik lho. Niku rak nesing pikiran. Lah niki mboten pikiran kok. Ditinggal Mas April pacaran karo kula malah seneng Dora. Janji pirang dina kowe iso cilik nah. Eh? Duka Dora. Kok pasrah ki piye kok duka ndoro. Asline tips supaya badannya langsing slim. Niku gampang lho Dora. Mas April kan mbek anak karo aku terus ora rati terus kurung. Ora 36 lah. Oh, Mas April, kowe gak kangen. Duwe bojo tukang son diuntar-untar terus ane. Ah, gak tau diuntar jare Dede. Mikir. Kok malah jenengmu dadi lembok lho, Nak. Nek anjen ora iso. Ampun limbok lho, Nduk. Iya to? Nggih. Nek mengko nek awake cilik ra aja diundang lembok. Kan apa? Cangeng. Kok cemani? Lah iki kan cemani kok. Anaknya barang. Anaknya nyebut cemani, iku mereke wong liya. Lho, iki mau kan sing romo wis kondur apa durung? Ya. Lah, Orang kena dijabat. Waduh. Ndara mate. aja dingonoke. Niki wau lho ndara napa niki wau licik kok mboten kenging dijabut. Ya pucuke tekan kuwi iki kok yo. Jenengan ngasta napa to, Mo? Jenengan ngasta napa? Nggawa tekan jas. Lah mau kowe cocok tekene romo ki lho. Sembrono. Nek karo romo senengane ngono kan Ji romo kuwi piyayine wis. Nggih, Ndara. Asal digodho-godho ngono kuwi lho. Kersane panjang yoswa. Jebule kok pinter dewa. Ora enak Kersane diarep. bebas waras, penggali niku mboten stres kados kurang nek stres. Sembrono. Mboten, Ndara. Jas Ya jas. dalem romo. Iki mau lagi ngopo jas? Lah niku kok katen nggen anu langan suka kalian Setyo Rabi romo. Kaya ngono. Nggih. Pakaryan sing becik dilestarekake dimempi mulat marang sekabing peremban cedi ya. Nggih romo. Ngene lho jas. Nggih. Rama iki mau lagi wae ngayahi kewajiban Nggih. ing sajroning dalem kepatihan. Ngaten.
jiwane Rama lumrah. Iki mau seliramu wis masak apa urung? Lho, Sampun Ndoro Pati sampun. Tenan kok. Sampun. Lha iki mau masak apa kok? Kula. Ya. Klangenanipun Kanjeng Rama badhe lugete. Rama usah sembrodol. Lah niki kula niku kadangipun Ndoro Putih Anjasmara kadang-kadang iki kok. Lho, tenang nek iki Anjasmara aku Anjas Unju soalnya. Ya, Bel. Iki mau masak apa, Dek? Jangan kunci Ndoro Jangan Pati. kunci. Nggih. Lah karemen aku pecel lele wis kok gawe ki. Oh sampun iku tugasnya beli. Pecel lele kalih bothok yuyu. Sayur kunci. Kodok yuyu. Nggih. Kowe aja kaya dewa. Lah, Karemen aku rak godhok yuyu. nggih. Lho yuyu urip kok dibothok. Lah terus? Aku tak dahar nyupe cangkemku. Dalah. Sembrono. Kak kula ingkang lepat cinten niku lho Ndoro provokator. Jarene yuyu urip dikekno kula Ndoro. Sok-sok meneh iki yuyune rak digedhek dhisik. Oh ngaten. Ya. Yuyune digwedhing piye? Nggih. Ya. Kancing Rama. Yuyune digwedhing piye? Jas. Nggih, dawuh Rama. Rama bakal ngresake ngaso ya, Jas. Nggih. Ning Rama paring dawuh. Lamun dalem kepatihan Majapahit mengko ana tamu. Si Rama. Kowe kudu matur ana ngersane Rama. Oh, ngaten. Yen tamune putri, Nggih. kowe sing wajib mahargya rawinang. Ngaten. Ning kok sok baline yen tamune kakung, ya, Nggih. kuwi kewajibane Rama. Oh, ngaturi rawuh panjenengan. Ya. Nyisaken dawuh Rama. Ngene ya, aja lali ya, ya. Boten Rama. Wah. Eling-eling ya biaran. Netepi kewajiban, ya. Kula dherekan nggih Rama. Alah. Kula landosi Rama. Kowe iki yo ngono kok yo. Lah napa? Anjing Rama ki Ora pun sepo to, Ndoro. lah supaya mangsane yo kudune kowe sing lagi marang Kanjeng Rama ora jenengan mawon. Aku nggih, ingkang manggaaken jenengan mawon. Oh, lah nek Kanjeng Rama terus piye? Mengke urusane kula kali Srintil dan kawan-kawan. Dadi Kanjeng Rama tak pasrahke kowe kabeh. Iya. Hah? Mungkin dutane pripun to? Ora kena tak pasrahke kowe. Kaya jebetan teman-teman asal. Blewo. Lah. Lah, Kanjeng Rama mengko tak pasrahke kowe, aku tak tepungan karo Sawung kali niki kowe karo aku iso tombo ngantuk. Inceng. Sawang-sawangan Ndoro. Wis, Rama tak pasrahke kowe ya ya. Ditepungke sapa jenengmu Cah Bagus? Menawi Sudya Mastani kula Damar Wulan. Damar Wulan. Bocah Suwati. Saking palabuhan Paluwombo. Suku Karang Pratisa. Lah butuhmu arep mlebu ning dalem tamu. Badhe pados pedamelan. Lajeng panjenengan menika sinten? Oh, nganti kelalet. Aku Putri Anjasmara putra dalem Kanjeng Rama Patelo Gender. Panjenengan Jas. nyuwun pangapunten, Ndoro. Anjasmara. Pilih panjenengan menika putranipun. Ro. Anjasmara. Kula Ojo kuat. Jas. cedak apa? Anjasmara. Menawi panjenengan kersa saged Ro. matur nuwun, Ndoro. Anjasmara. Wis ojo kuat.
inggil ingkang minulya. Oh, Nggih, leres Rama. kini kowe tumindakmu kok kaya ngono Jas. Lah kula kok tidak menapa Rama? Rama ngendika apa Jas? Lamun ing dalem kepatihan ana swijining tamu. Nggih. Yen wadon kowe sing wajib iki. Leres. Yen kakung wajibane Rama. Ngaten. Lho tamu iki mau kakung apa putri Jas? Kakung. Kalian tamune kakung gini kok kowe sing hargi ora ngaturi Rama. Lah, ala wong tamune bagus sanget lho, Mo. Heeh. Mboten sisa ngaturi rawuh pensiringan kula pun pinter mbageke. Dadi yen tamune bagus, ora susah ngaturi pirsa Rama. Cukup kowe wis bisa. Ngaten. Ngono kok Jas. Ora kena Jas. Mboten pareng. Kayak kowe ya. Kayak. Rama. Kayak. Ya. Nggih pun Rama. Ya. Lho, iki kan sing Rama arep narak lho. Monggo Ndara. Ya, wis. Tak dangune ya. Ngaten injih Rama. Monggo Ndara pun pinarak nek ambeien, Nggih. Gus. Jenengmu sapa le? Ya. Iya. Kowe iki lho. Jenengmu sapa, Cok? Dos. Wonten menapa Rama? Ya kono tak dangu mantuk-mantuk anggit golek karo Rama jebul trongjing karo kowe. Mboten to Rama. Ora pareng. Mboten nggih pun kula tak mendel. Gus, Injih dawuh kula Ndara. jenengmu sapa? Kula Damar Wulan. Ya, Dawuh Rama. ganteng-ganteng jenenge kok ngono. Napa? Ramelan. Lah, Rama ki piye to ya? Iya. Hidupe yo. Ndara. Nah, Naminipun mboten ramelan. sapa? Dadi ya. Eh, Ya. Dadah. Nah. Naminipun Damar Wulan. sapa? Damar Wulan. Damar Wulan. Alah. Ya Allah. Ndara kakung gendeng kok Ndara paten iki. Rama ki di penyakit jantung nek kaget. Boten ya Ndara. Sehat. Sehat ya Ndara nggih sehat. Ya. Mantap. Kalau sehat terus ya. Sehat. Sapa le? Asmamu le. Damar Wulan. Damar Wulan. Kowe bocah saka ndi? Saking Palebahan Paluwamba Ndara. Gunung kono. Leres. Kowe sowan ing dalem kepatihan Praja Majapahit mengko wigati sing ndi lah? Adipati Sedamelan. Aku ora tekok kowe ya. Sing tak tekoni mau lan. Mau pun tak tanggeti kok, Mo. Golek gawean. Apa lah? Badhe pados pedamelan. Pados pedamelan. Golek gawean. Si Lalu mongso. kok kados ngoten. Lalu mongso. Asep. Wektu dina iki dalem kepatihan wis ora ana pegawean. Sampun boten wonten. Ora ana pegawean. Menawi kados ngaten Ndara, kepareng kula nyuwun pamit. Ya, ning aja delol ya. Boten, Aja delol. Loh, mangkira piye Rama? Rama. Iya. Kanjeng Rama patelo gendhe. Iya. Kula aturi menggali rangkung rumiyin. Apa? Wonten dalem kepatihan menika tasih wonten pedamelan lho, Mo. Gawean apa lek jas? Rama, Ya. penjiran dalem menika dereng anggadhahi prajurit Jagregor. Nah. Monggo sawanci-wanci wonten tamu ingkang kepengin pinanggih dhumateng panjenengan, Ya. kedahipun wonten ing ngacarani boten sanes prajurit Jagregor. Nah. Rayoginipun Ya, Rama. ya, ya. Sedulur Damar Wulan dipun dadosaken prajurit Jagregor. Menawi kelampan panjenengan anggadhahi prajurit Jagregor, tansaya kuncara asma dalem lho, Mo. Meyek yo meyek lek jas. Nggih. Ning aja diremet-remet. Lah napa Rama? Ngenyek yo ngenyek to jas. Nggih. Ning aja banget-banget. Wong baguse kaya ngono kok didadekke jaga regol apa yo gendem. Lah panjenengan taros cobi Rama. Ngono jas. Nggih. Lan Injih dawuh kula Ndara. iki ature putraku. Niken Ayu Anjas Mara. Bareng ini kan barang. Lah kowe perawan ora niken piye? Iki kula nak awake panas, Mo.
Propate. Propate unjuk pisane ampun panas Ndara. Rumah sekolah niki salin. Niken ayu anjas moro. Ngaten iki. Iki ana gawean. Umpama kowe tak tampa ning tak dadekke jogo-regol iki. Jagiregol. Ya, Sinoso namung dados prajurit Jagiregol kula saged. kowe sagu. Aku Rama. Lan. Jogo-regol kuwi abot to, Lan. Kewajiban sing abot wis mbok pikir. Sedaya sampun, Nduk. Yen pancen kowe sagu, aku bakal paring dawuh. Mengko lamun kowe ngayahi kewajiban jogo-regol, lamun ana salah suwijining pawongan sing bakal mlebu ing sajroning dalem kepatihan. Lamun ora nggawa tapak asmane Patih Lo Gender ingkang minulya kudu dibalekake. Kados ngaten. Ya, Sedaya pitugas penjara badhe kula istirahaken. Kepareng kula nyuwun pamit. kaya ngono. Ya, hati-hati. Sedulur Damar Wulan. Nek nindak ki wajib isi ngati-ati. Sing ing mengkone malah tambah tansaya kerasan ana ing kepatihan. Kados ngaten. Kula nenak matur nuwun. Kepareng kula nyuwun pamit. Wong wedok lek enek wong ganteng irunge kok mekrok. Boten kok, Mo. Niku lho gawene Indra sing prekrok isor dhuwur. Lek ndirano gaweane. Nggih, Rama. Lho. Iya. Napa, Rama? Iya. Aduh, ngendika dalem dawuh kalian Damar Wulan mau kados pundi, Rama? Saha sinten kemawon ingkang badhe lumebet wonten dalem kepatihan? Iya. Menawi mboten ngasta tapak asma dalem mboten dipun parengaken. Iya. Lah monggo Dimas Layang Seta kumitir katem gendet tegaran. Menawi mangkenipun mboten ngasta tapak asma dalem badhe kondur, mboten dipun keparengaken Damar Wulan, jararan Damar Wulan istakaken dawuh panjenengan menawi dados cengkak kados pundi. Jas, jas. Lu mau kok kowe ora ndang matur ana ngersaning Rama lek jas. Janji kan. Lah bocah nggo piye jas? Ya, betul. Ah, tutup ya, tutup. Monggo, monggo. Ayo, Dara. Nggih Ndara. Ya, padamu lagi. Monggo. Dinten nek sapa kae? Sapa kowe? Pekek. Ono ae pekek ireng kok. Damar Wulan. Aku ngasih kangen lan. Piye anggonmu Swita Majapahit lan? Pangestu panjenengan wong. Anggen kula Swita wonten Braja Majapahit. Wedal sakmenika kula sampun pinampi dados prajurit Jagiregol. Wis ditampa? Ji. Jaga regol iku hati-hati. Nek nganti ana musuh nganti mlebu tatamu nyawa. Pancen sedaya menika leres. Pitugasipun Durpati Legender. So sinten kemawon ingkang badhe mlebu dalem kepatihan. Menawi boten betul lan tapasmanipun Durpati Legender, ampun dipun parengaken mlebu dalem kepatihan. Menika pitugas. Dadi ngono. Sapa wae sapa. Ora mandang Damar Wulan. Aku tegese wong tuwa, kowe cah enom, kowe duwe kewajiban sing abot. Ana senengmu aku ya melu seneng. Ana rekasamu wong telu melu rasa. Ewangi-wangi ya. Ayo, ewangi ya. Ayo. Tapi lemir iki, tapi lemir. Iso ngono. Iku lah. Apa wae, sapa wae wis sapa ora iso mlebu kepatihan yen ora nganggo tapak asmane Patih Lo Gender. Tak sawang pasuryanmu sayah, kesel lumebu
kowe apa ngaso sawetara? Nek kados gitu kula Tak jogone wong telu. Ya. Ono lho ana kosone lan. Ya tak semute akeh, Bu. Hati-hati lho nek jogo lho ya. Kali kepatian. Iki sapa? Jajing dan Aku Den Mas Layang Seta, putrane Rama Patih Lugender. Jenengan Den Mas Layang Seta, dan jenengan. dirungokke. Den Mas Layang Kumitir putra ing kepatian. Oh, berarti niki kumitire. Bener. Niki setane. Ya, Sampeyan iki diarani setan kok malah. Den Mas Layang Seta. Nggih, lan jenengan. Den Mas Layang Kumitir takok. Lah nggih, jenengan layang kumitire, jenengan setane. Setan ruwet rai. Ruwet raimu ngono. Lah kok ngruwek rai kuwi lha apa? Nuwun sewu. Seta ora setan. Iki layang seta. Bener. Layang Kumitir. Oh, layang gadean. Lho, layang gadean. Apa ya? Apa? Layang kematian. Ngawur ae. Jenengan balik. Yo. Balik aja mlebu dalam kepatian. Anakmu bukan dia. Lah aku di anak kowe tak pakakno bebek. Padha ae. Bene. Aku duwe bapak kowe tak ceprot muja-muja. Lho kowe isih cilik mosok nyeprot bapak. Hei, Ira itu lah kowe wong tuwa cacah anak kepala. Aja cung sabar, cung sabar. Mas, Coba. mboten usah digagas ayo. Wali. Iki apa? Arep lumut buyang dalam kepatian. Kowe iki duwe tata krama apa ora? Lho, tata krama ganggo tapsira. Sapa wae sapa sing mlebu dalem kepatian boten beto tapak asma Patih Lugender kang minulya ora dikeparengno. Saiki nek arep mlebu layange kepatian gawe rene. Saya ngerti aku kok. Heh? Kowe ngerti aku ora? Ya ngerti. Aku iki putrane Rama Patih Lugender. Ya. Arep bali nyang dalem kepatian dadak nyaoske tapasmu. Ora ana tapak asmane Patih Lugender, yen ngono tak keringanan. Piye? Duwe layang tapak asmane Darji ora? Ah, dadi aku berarti. Iku apa? Darji iku. Bocok iku. Ayo di layang kepatian di. Umpama aku ora bisa nyaoske tapas bali Kanjeng Rama arep apa? Tangisan kowe. Balik. Nyaoske. Balik. Kowe cetane njaluk tapak asmane Kanjeng Rama. Ya. Kanggo bukti munggah nang kepatian. Tanganmu. Kenalan kowe iki. Sempoyongan. Eh, menang. kenalan kowe iki. Agak pirang dino le. Wis kene. Ana kok sledeng kok kuwi. Aku kok pancali. Kartu merah. Kartu merah. Wes ready. Ayo Indonesia untuk penalti nek disledi. Nganten apa, Mak? Lah wis ping 5 nganten ae. Balik. Weh. Bosan terecat. Apa lan? Ngantos sami regedekan menika wonten menapa? Iki lho coro-coro loro iki lho. Nyek Jangkrik kowe. Heeh. kersanipun badhe menapa? Arep mlebu dalem kepatian, ananging boten beto tapak asma Patih Lugender. Betul-betul lan tapas. Lan. Iki sapa iki? Iki ponakku. Kok ngono ae kowe. Kok jeger kowe. Dipun tepangaken. Kula Damar Wulan. Damar Wulan. Tinggal wonten dalem kepatian. Gedibal kowe iki ning dalem kepatian. Nek gak wani berdiatasi gentong. Kula dipun wastani gedibal. Lho, jenengan apa? Kula dipun wastani Kowe gedibal. Jen iya. Lho, Ngono. Gedibal sak kene gedene sadare sepiro? Sadare yo sak kowe kuwi. Sadare sepiro? Kowe kok jayo. Ngene kok kamu tenang. Atasi lan, atasi. Jenengan kalih menika sinten? Aku Den Mas Layang Seta, Den Mas putrane Rama Patih Lugender. Ingkang Den Mas Layang Kumitir. lajeng kersanipun Arep bali yang dalem kepatian mergo lagi wae aku tetegaran. Aku kegraden. pitungasipun Ndoro Patih Lugender.
So sinten kemawon ingkang badhe mlebet dalem kepatihan. Kedah beto layang tapa asmanipun Ndurpati Lekunder. Panjenengan kekalih beto layang tapa asma napa mboten? Aku ora nggowo. Mereka kanggone apa aku kok dadak nyaoske tapa asmane Kanjeng Rama. nggih nyuwun pangapunten. Panjenengan boten saged mlebet dalem kepatihan. Ngono. Nggih. Dadi aku kudu nyaoske tapa asmane Kanjeng Rama. Leres. Ngono. Nggih. Yen kowe bacot arep mlebu ana dalem kepatihan. Langkah ana iki damar wulan. Wali jebul. Royok. Wes. Bolak-balik kowe arep blundongke wong ping pindho. Blundong ta sapa? Iki mau kok blundongke pisan. Wah. Kurang sithik malah Cilaka. entuk celeng. Tok celeng. Wah. Hei, celeng iki. Jeneng aku iki. Kok celeng iki? Iki celeng. Ngono yo celeng mikul celeng. Iki mbok arani celeng. Berarti celeng mikul Celeng. nek ana celeng mikul celeng berarti ana celeng delok celeng mikul. Lah ndi? Lah iki kowe. Ini kok Aku ki patih Lekunder ingkang minulya. Sing takok so. Lah kok pikul kaya celeng iki karepmu piye? Lah jenengan celeng mboten? Ora. Lah kok ngamuk? Nah, ayo. Iki ora celeng iki tikus. Cocok kowe. doae. Ngapunten. Ana apa le to? Ana apa? Damar wulan cetha menawi lepat. Hai? Kula badhe wangsul wonten ing dalem kepatihan. Iya. Dipun candhek kaliyan damar wulan. Hai? Ora kecopareng nggih, Mlebu. Boten dipun Iya, Dek. panah. Nggih, boten kirang-kirang nggih kula ngimotaken naik kula menika putra ing kepatihan. Niki ambek pun ngeyel wangkal nganggo bapak. Hei. Aja sembrono. Ana. Iki panganggone Kanjeng Rama. Kuwi dudu penganggonmu. Iki agemane Kanjeng Rama. Iki gone sapa? Kanjeng Rama. Nak gone Patih Lugender kok ora dienggo Patih Lugender. Lah kok pikul ceblok iku mau apa? Ora iso. Iki mesti dicolong. Mbok tolong iki. Mbok tolong. Lah iki malik piye? Kok nyolong. Lah gini. Lah nek jenengan iki. Hei. Sembrono. Ora sopan. Ora ngentok. Lah nek gowo ngono barang gowo wakul pantes kok. Mikir. Lan Dawuh kula. kowe salah. Nah. Raden Mas layang seta dalah kumitir kuwi putraku. Bakal ngersake kondur ing kepatihan. Lho kok ora kok palilahi iki piye le? Nyuwun pangapunten. Heh. Nalika semanten panjenengan menika sampun midungas dumateng. Ya. Sok sinten kemawon ingkang badhe mlebet dalem kepatihan. Kedah beto layang tapa asmanipun Ndurpati Lekunder. Layang setelan kumitir menika mboten beto layang tapa asmanipun Ndurpati Lekunder. Ngono lah. Lek ngono ya bener kowe lan. Salah to kowe. Tel. Kanjeng Rama. Heh. Kula niki putranipun sinten? Iya, putraku. Monggo kula putra patih wonten ing dalem kepatihan Majapahit Iya. badhe lumebet wonten ing dalem kepatihan kok dadak nyaosaken tapa asmanipun Kanjeng Rama Patih Lekunder. Ginanipun menapa lho? Ya bener kowe. Lah nggih. Salah lan kowe. Wong iki putraku arep kondur ning omah-omahe dhewe. Kok kowe ora entuk lan Nyuwun sewu. Ing sekawit kula menika mboten mangertosi bilih Seta lan Kumitir menika putra panjenengan. Iya. Awit wedal sak menika Praja Mojopait lan Kadipaten Blambangan menika nembe kemawon ayun-ayunan perang. Kula nguwatosaken menawi Seta lan Kumitir menika dambu suping banyu kepengin mangertosi karingkihan wonten Praja Mojopait. Mbok anggap tolek sandi bayane musuh. Nggih. Wah pinter lan kowe. Cocok. Pinter. Salah kowe. Yo, sewu. Lan Sujono. Gek. Kowe mengko telek sandi bayane musuh kang bakal ngincer cornane Praja Majapahit. Nyuwun sewu lho, Pak. Ya,
Ing ajeng kula sampun matur menawi putra ing kepatihan menika wonten 3. Siji kanggo Anjasmara, Kang Mas Layang Kumitir, Kang Mas Layang Seto lho. Ki ambekipun ngayel. Wis paring dawuh. Pun Ora percaya. mboten. Lan kowe wis paringi dawuh. Nah, Kok kowe sing ora percaya ki lha apa? lha niku lho. Omong terus. Omong terus. Lah ruane cangkem ora ngomong. Jenengan ngendikan kalih Damar Wulan dipun. Sok sapa wae Wae sapa? sing ajeng mlebet dalem kepatihan Ya. boten beto tapak asma patih Kumitir, boten dikepareng. Keparengke betul. Sapa wae sapa lho. Niku boten tik mawas anake jenengan, tik bae jenengan, putune jenengan. Jenengan iki patih omongan kok menclame. Lah iki putraku kok malah nyek piye? Nek jenengan ora iso dadi patih, leren dadi patih ben digenti wong tukang arit. Lho, sembrono. Mlebu ini piye mlebu? Ber, padha tuane, ora usah mlete. Aku yo ngerti kertumu lho. Buka. Kok ngerti buka piye? Ya, iya tenan. Kok iya? Pengen nyimpen kertu lho. Nyimpen Iya. Iya. Ngomong, ampun kok mati lho, kok mati penjenengan lho. Ben, Dipun ngerti setiap kata lho, Mas. aku malah pengen ngerti lek kok buka. Tenang. Iya. Kowe buka. Buka saiki kowe. Iya. Ya ayo. Lho. Jare kertu. Lah kertune mau delek kacokmu sing jero kok. Kertune ora kelaku aku ngono ki. Lah sing ngomong kelakuanmu sapa? Iku nggih cetha nek tumindak panjenengan ning kanthi sarana alus badhe mbuka wage panjenengan. Lah iya. Padahal aku yo buka. Lho aku pengen ngerti lek aja ngerti waktu ku tak kon buka kok. Lah nek ngertos sampean badhe kewirangan. Ora iso aku. Anger bentuke kaya sing dodol bilahong nek Rembang lho. Kaya Badawa piye? Badawa iki niki. Ngoten niku. Sembrono. Oh, Damar Wulan klentu. senaosa Damar Wulan iki leres, Damar Wulan bener. Iya. Ning Damar Wulan sampun wani kalih anak patih. Bener dikados menapa tetep lepat. Betul. Abdi wani karo Bendoro. Lah. Klentu. Ya, nek ngono ngene lah. Kowe salah. Ing ngatasing kowe abdi, kowe wis wani Karo Bendoro. karo Bendoro. Nggih saru. Wiwit kalungguhan iki palungguhamu jaga-rega tak procot. Cocok. Piye lah ngeri di sini. Sinaosa kula sampun kabocet pinangka jagi regal wonten dalem kepatihan. Nanging kula tasih kepengin ngenger wonten dalem kepatihan. Oh, menawi Damar Wulan tasih kepengin ngenger wonten ing dalem kepatihan. Iya. Dipun dadosaken pekathik kemawon tukang ngingoni jaran. Ngereke jalan. Nggih, Sagun apa mboten niku? Ya didamu. Lan saku ora dawuh. iki miturut pinemune putraku Raden Mas Layang Seto Dalah Kumitir. Lek panjen kowe isih krasan ing kepatihan, kowe didadekke pekathik Ngoni jaran. Wis tukang ngarit ngeritke jaran akeh pira, Cok? 144 lho, Kok. Lah kowe duwe paugeran. Enten, Mo. Piye? Jaran iku ampun ngantos ke Lemon, nggih ampun ngantos ke Kurong. Lek kelemon. Walah, nggih tetegaran mboten kuat kabutan daging. Lah lek kuru Saya-saya, Mo, gampang lorok nek penyakit wong kuru. mati. Nggih. Piye? Saku ora. Kula saged. Weh, Tenang. kasih. Nek kowe saku wong kowe iki pekathik lho. Ah, Sandangane kok dipun rucati Mang, mbak kemawon. kembali anak hati. Mang, nggih dipun. Pun rucati wonten cari pakati sanane. Ah. Sing elek kok ora raimu tok. Raimu kaya bekecot. Atimu yo ana titeni. Ampun godhele, Mo. Kula ajare, Mo. Godhele, Mo. Kula niki kok kirang pitados kalih Damar Wulan. Nggih.
Nggih nek Damar Wulan iki gelem ngingoni jaran Nyang dikali menawi jauh. mboten menawi kepareng badhe kula lampati Damar Wulan. Lapat ana lek enek kleru. Monggo Kang Mas. Ki